Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa ja'alna minas sholihin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta syamsa wal qamar wa sahhil lana abwaaba fadlika ya arhamar rahimin. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Faslun utawi iki iku fasal. Wa idza lam yajid nalikane ora nemu sapa man alma ing banyu wajaba mongko wajib alaihi ing atase man apa talabuhu nuprih banyu mimman saking wong ya alamuhu kang weruh sapa man kang golek ing banyu aindahu ing dalem sandinge man bihibatin kelawan paring au samanen utawa rega fa in wuhiba mongko lamun dihibah utawa diparingaken apa banyu lahu maring man talaba lazimahu mongko wajib ing man apa qabuluhu nerima banyu wa in ba'atha lan lamun ngutus sapa man ing wong ya tulubuhu kang golek sapa man ing banyu lahu krana arahe man kang ngutus kafa mongko nyukupi apa talabuhu hu ing wong kang ngutus ani talabi saking golek binafsihi kelawan awak dheweke wong kang ngutus. Walau wajada lan lamun nemu sapa man ba'da ma'in ing sebagiane banyu layak fihi kang ora nyukupi apa ba'du ma'in ing wong lazimahu mongko wajib ing man apa isti'maluhu nganggo ba'da ma'in alal aswahi ing atase kol kang asah thumma tayammama mongko kari-kari tayamum sapa man lil baqi krana sakirine. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala dalam fasal ini menyatakan bahwa jika seseorang di dalam perjalanan tidak menemukan air, maka dia wajib mencari dari orang yang mengetahui keberadaan air di sisinya, yang kemudian air itu nanti diberikan baik itu secara cuma-cuma atau hibah ataupun juga dengan harga atau thaman. Dan ketika air itu diberikan kepadanya secara cuma-cuma, yakni dengan hibah, maka wajib bagi orang tersebut untuk menerima air yang diberikan itu. Dan jika misalnya seseorang memiliki urusan sehingga dia tidak bisa mencari air sendiri, kemudian dia mengutus orang untuk mencari air tersebut, maka ini sudah mencukupi dari kewajiban untuk mencari air sendiri. Dan ketika misalnya dia sudah mencari atau mengutus orang untuk mencari, kemudian dia menemukan air yang tidak sebegitu banyak, yang tidak cukup baginya untuk wudhu misalnya, maka dia tetap wajib menggunakan air tersebut menurut pendapat yang ashah. Kemudian dia wajib bertayamum untuk anggota-anggota yang tidak terbasuh dengan air. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala faslun wala yajuzu lan ora wenang apa atayamum mutayamum illa biturabin angin kelawan turab tahirin kang suci mutlaqin kang mutlak lahu kang iku kaduwe turab gubarun utawi lebu ya'laqu kang kantil apa gubar bil udwi kelawan anggota fa in tayammum mongko lamun tayamum sapa man biturabin kelawan lebu makhlutin kang den campur biromlin kelawan pasir jaza mongko wenang apa tayamum wa in tayammama lan lamun tayamum sapa man biromlin kelawan pasir mahdin kang murni au biturabin utawa kelawan lebu makhlutin kang dicampur bijaswin
kelawan kapur au nahwihi utawa sepadane jaswin lam yasihha mongko rasah apa at-tayammum. Wa yustahabu lan den sunataken lil musafiri kaduwe wong kang lelungan apa ayastashiba yen tonggowo sapa musafir ma'ahu sartane musafir turoban ing lebu fi khirqatin ing dalem gombal wa nahwiha lan sepadane khirqah litayammama supaya tayammum sapa man bihi kelawan turab idza lam yajid nalikane ora nemu sapa man yakni musafir fi ardihi ing dalem bumine musafir turoban ing lebu. Kemudian fasal selanjutnya Imam Nawawi menjelaskan bahwa tidak boleh bagi seseorang untuk bertayamum kecuali dengan menggunakan turab atau debu yang suci yang mutlak. Dan ketika seseorang bertayamum dengan menggunakan debu yang tercampur dengan pasir, maka hal ini sudah mencukupi, boleh tayamum dengan demikian. Sedangkan jika seseorang bertayamum dengan menggunakan pasir yang murni, atau misalnya dengan debu yang tercampur dengan semisal kapur, maka hal ini tidak sah tayamumnya. Dan juga disunahkan bagi orang yang bepergian, bagi musafir, untuk membawa persediaan debu, baik itu di dalam khirqah atau di dalam plastik misalnya, dikumpulkan, disimpan, agar supaya dia bisa bertayamum dengan debu tersebut ketika dia tidak menemukan air di dalam perjalanannya itu. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala faslun utawi iki iku fasal wa tayammumu utawi tayamum iku mashul wajihi ngusap rai wal yadaini lan tangan loro ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro bidorbataini kelawan rong pindahan au aksara utawa luwih akeh. Wa sunnatu utawi kang sunnah iku alla yazida yen to orang lewihi sapa man ala dorbataini ing atase rong pindahan. Wa sawaun niku padha tayammama utawi yen to tayammum sapa man anil janabati saking janabah awil hadasi utawa hadas al asghari kang cilik. Wa sifatuhu utawi sifate tayammum iku ma perkara zakarna kang wis nutur sapa ingsun hu ing ma. Kemudian tayamum itu apa? Tayamum itu adalah mengusap wajah dan dua tangan sampai dengan dua sikut dengan dua kali pindahan atau lebih. Adapun yang sunnah itu adalah dengan menggunakan dua kali pindahan, memindah lebu sebanyak dua kali dan tidak lebih dari dua kali. Ini yang sunnah. Baik itu tayamum dari janabah ataupun dari hadas kecil, itu sama. Kemudian sifat-sifatnya adalah sudah disebutkan oleh Imam An-Nawawi dalam pembahasan sebelumnya. Walal mu'allifu rahimahullahu ta'ala faslun utawi iki iku fasal la yasihu rasah apa atayammum mutayammum li faridatin krono salat fardu illa ba'da dukhuli waqtiha angin ing dalem sakwise mlebune wektune faridah. Wa kadzalan iku koyok dene faridah an-nafilatu utawi salat sunnah ar-ratibah kang bangsa rawatib alal as-sahih ngatasé kol kang asah. Wala yusolli lan ora salat sapa wong bitayammumin kelawan tayamum wahidin kang siji aktsara ing salat kang luwih akeh min faridatin saking salat fardu wahidatin kang siji. Walahu lan iku kaduwe wong ayu sholliya utawi yen to salat sapa man ma'aha sartane fardhah ma ing perkara syaa kang karep sapa man ing ma minan nawafili saking pira-pira salat sunnah qoblal fardhati ing dalem sadurunge salat fardhu wa ba'daha lan ing dalem sakwise fardhah fil waqti ing dalem wektu wa kharijil waqti lan ing dalem jabane wektu. Kemudian tayamum itu tidak sah, tidak bisa digunakan untuk bersuci, untuk melaksanakan sholat fardu, kecuali sudah masuk waktu sholat fardu tersebut. Jadi kalau misalnya mau sholat zuhur dengan menggunakan tayamum, maka tayamum ini tidak sah kecuali setelah masuk waktu zuhur. Demikian juga sholat sunnah yang rawatib menurut pendapat yang ashah. Dan seseorang
tidak bisa sholat dengan 1 kali tayamum untuk lebih dari 1 sholat fardu. Jadi misalnya mau sholat zuhur, kemudian nanti masuk waktu sholat asar, maka dia harus bertayamum lagi, walaupun pada dasarnya tayamumnya itu belum batal. Nah, kemudian jika sholat sunnah, dia boleh sholat sunnah sebelum maupun sesudah sholat fardu tersebut, di dalam waktu maupun di luar waktu. Jadi bebas untuk sholat sunnah. Yang penting sholat fardunya 1 kali tayamum hanya bisa dipakai untuk 1 sholat fardu. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala, faslun utawi iki iku fasl, idza shalla nalikane sholat sapa man bitayammumi kelawan tayamum, li'adamil ma'i krana ora anane banyu, alladzi yajibu kang wajib apa isti'maluhu nganggo iku banyu, lam yalzamhu mongko ora wajib ing wong apa i'adatu sholati baleni sholat sawaun iku padha, kana utawi yen ta ono apa safaruhu lungane man iku qasiron cendhek utawi lan utawa dawa. Walau wajada lan lamun nemu sapa man alma ing banyu ba'da sholati ing dalam sakwise sholat fil waqti ing dalam waktu, au fi athna'is sholati utawa ing dalam tengah-tengah sholat, sohat mongko sah apa sholatuhu sholate man, wala i'adata lan ora ono baleni iku wajib alaihi ing atase man. Kemudian ketika seseorang sholat dengan tayamum karena sebab tidak adanya air yang wajib baginya untuk menggunakan air tersebut, maka dia tidak wajib untuk mengulangi sholat tersebut, yakni sholat yang dia laksanakan dengan tayamum, baik itu dia bepergian dalam jarak yang pendek maupun jarak yang panjang atau jauh. Dan ketika dia sudah menemukan air setelah sholat dan masih di dalam waktu sholat ataupun di tengah-tengah sholat, maka sholatnya tetap sah dan tidak ada i'adah, yakni dia tidak wajib untuk mengulang sholat yang dia laksanakan bitayamum li'adamil ma'. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala, faslun utawi iki iku fasal sawiji, idza lam yajid nalikane ora nemu sapa man ma'an ing banyu wala turaban lan ora ing lebu, sholat mongko sholat sapa man ala hasabi halihi ing atase milang-milang tingkai man al-faridhata ing sholat fardu wahdaha hale suwijine al-faridhah, walazimah ulan wajib ing man apa i'adatu sholati apa baleni sholat bil ma'i kelawan banyu awit turabi utawa lebu. Wa idza khafa lan nalikane wedi sapa man min isti'malil ma'i saking nganggo banyu talafan nafsi ing rusake awak bimarodin kelawan loro au jirohatin utawa catu au nahwihima utawa sepadane marot lan jirohah au talafa udwin utawa rusake anggota au fawata manfaati udwin utawa pote manfaate anggota au ziyadatal marodi utawa tambahi loro au kasratal alami utawa ake loro au husula syainin utawa hasile olo fahishin kang banget ala udwin ing atase anggota zahirin kang pertelo tayammama mongko tayamum sapa man wa shallalan salat sapa man wala i'adata lan ora ono baleni iku wajib alaihi ing atase man. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menjelaskan, ketika seseorang selain tidak menemukan air, dia juga tidak menemukan debu untuk bertayamum, maka dia tetap wajib sholat ala hasabi halihi, sesuai dengan kondisi dan keadaan dirinya pada saat itu. Dia wajib sholat fardu dan dia tidak boleh melakukan sholat sunnah. Jadi ketika tidak ada air dan juga tidak ada debu, dia wajib sholat fardu tanpa menambahi dengan sholat-sholat sunnah yang lain. Kemudian dia wajib untuk mengulang sholat ketika dia sudah menemukan air ataupun debu. Dia bisa mengulang sholat dengan tayamum ataupun dengan wudhu, sesuai dengan kaifiyah yang sudah dijelaskan sebelumnya. Berbeda halnya misalnya ketika seseorang khawatir ketika dia menggunakan air untuk berwudhu, dia khawatir akan keselamatan dirinya, baik itu sebab sakit ataupun sebab luka yang dia miliki,
ataupun semisal sakit dan jirohah yang tadi, ataupun juga dia khawatir akan rusaknya anggota badan jika anggota badan tersebut terkena air, ataupun khawatir hilangnya fungsi anggota badan tersebut jika dia menggunakan air, atau bertambahnya rasa sakit, atau beratnya rasa sakit yang dia alami, dan bertambahnya hal-hal buruk yang begitu berat pada anggota badan yang zahir, maka dia boleh bertayamum dalam hal ini, kemudian dia sholat dengan menggunakan tayamum tersebut, dan dia tidak wajib untuk mengulangi sholat dalam keadaan ini. Faslun mimma ta'ummu bihil balwa ila huna wallahu a'lam biswab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.